Kacang tutur kacang kawak duwe kawak mulya dadi sanak kang sanak sansaya sumana. Maneka wae kula pametu empon-empon kacang-kacangan ingkang sedaya kawak. Limo bentre boten kesupen wonten arto lan beras kuning. Para sesepuh ngendikaken tiyang putri ing madyaning Balesoma menika prasasat pedalingan pramila gunakaya ingkang dipun tampi dipun taleni dipun bundeli sing cekraket supados boten wonten ingkang kancir. Piye putri menika boten pareng boros. Menawi putri boros menika garwanipun boten remen.